Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini cerita ya, sebenarnya saya di sini tuh lama sekali sama Profesor Zaini. Saya mau curhat tentang seni ya, seni memaknai Quran. Ada ulama yang cari aman. Jadi kalau nafsiri Yasin, Alif Lam Mim ya wallahu a'lam. Dan itu bagus karena ya siapa yang nggak tahu kalau wallahu a'lam. Ada yang nekat, nekat itu nebak-nebak, A itu apa, lam itu apa, mim itu apa. Ini ya tepak-tepakan, bisa dianggap klenik, bisa dianggap dukun. Tapi dari sekian tafsir itu, saya cenderung ngikuti ya, ngikuti teori umum bahwa andaikan Anda orang Indonesia, kalau mau menjelaskan anak-anak, ini saya beri penjelasan A sampai Z. A, B, C, D gitu. Jadi memaklumatkan bahwa kita akan mengkaji itu secara tuntas. Mungkin dalam kultur kita, wes tak terangno A sampai Z. Wes tak delok mulai rambut sampai sikil ya. Sudah saya lihat mulai rambut sampai kaki. Nah, jadi itu عبارة عن الإيضاح بكل الوضوح. Jadi itu dianggap penjelasan yang begitu detail. Sehingga alif lam mim itu ya dianggap kayak pokoknya Quran ini menjelaskan A B C D. Itu mukhotabnya, itu pasti paham maksudnya demikian. Terus kedua menyangkut apakah yang dingendikakan Allah, yang difirmankan Allah itu mewakili atau kulliyah. Kulliyah itu mewakili totalitas. Misalnya begini, kalau kita nikah sama perempuan, misalnya namanya Sri gitu. Bisa saja punya adik namanya Dwi, atau punya mbak namanya Dwi. Lama-lama kadang misalnya kita nyesal sebagai manusia, kok cantik adiknya itu, atau cantik mbaknya itu. Kemudian Islam melarang وأن تجمعوا بين الأختين. Kamu tidak boleh menikahi dua bersaudara secara langsung. Tapi itu pun kalau kamu anggap sebagai panduan hukum itu bahaya. Karena melahirkan pertanyaan, gimana kalau ponakan dan buliknya? Jadi kita nikahi istri, buliknya masih cantik, terus kita nikahi juga boleh ndak? Sebab itu zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika baca ayat وأن تجمعوا بين الأختين, zaman itu Nabi menambahkan juga kamu nggak boleh nikahi perempuan plus buliknya. Sehingga وأن تجمعوا بين الأختين itu dianggap عبارة عن حرمة الجمع بين المحرمين. Itu dianggap pelarangan menikahi dua perempuan yang ada unsur apa? Mahram. Lalu pertanyaannya, kenapa Allah hanya menyebut dua saudara? Karena yang potensi masih sama-sama cantik ini dua saudara. Jadi Allah tidak perlu melarang وأن تجمعوا بين المرأة وجدتها. Karena kalau itu kan orang-orang agak gak waras kan kira-kira gitu. Masa tertarik cucunya karena umur 17 juga tertarik mbahnya yang 80 tahun. Kira-kira ndak usah dilarang juga nggak kepikiran kan gitu. Tapi kalau saudara kan kepikiran. Makanya banyak kalau mbaknya mati, wong Jawa itu ngeduni, mbaknya meninggal terus nikah adiknya. Kadang adiknya meninggal juga nikah adiknya lagi. Itu kalau orang tuanya masih nekat bisa habis anaknya. Saya pernah punya temen tuh mbaknya dinikahi mati, nikahi lagi adiknya mati. Lha adik ketiga mau dinikahkan lagi. Saya tantang itu habis anak kamu kalau gitu. Nah, sehingga kita-kita yang nekuni fikih itu tahu وأن تجمعوا بين الأختين itu bukan harus ukhtain. Dan makanya terus ulama mengingatkan bahayanya berpegangan Quran nggak didampingi ulama karena nanti akan bilang yang diharamkan Quran itu الجمع بين الأختين, hanya mengumpulkan dua saudara. Berarti sama bulik bude boleh, sama mbah boleh, itu bahaya sekali. Karena memang zaman itu Nabi hanya menambahkan ولا بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها, juga nggak boleh menikahi perempuan plus bulik baik dari bapak maupun bulik dari apa? Ibu. Nabi zaman itu tidak menambahkan ولا بين المرأة وجدتها karena dikira itu normalnya orang pasti tidak kepikiran nikah perempuan plus mbahnya karena umurnya pasti terpaut jauh. Kemudian ada lagi misteri tafsir yang pasti ulama itu beda. Misalnya begini. Dalam cerita-cerita karomatul aulia dan kita yang nekuni ilmu itu kita percaya lah. Soal yang nggak percaya ya monggo, ini karena ndak teks Quran dan hadis. Ketika seorang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di alam arwah, karena di hadis Mi'raj Nabi juga sering ketemu para nabi, di antaranya ketemu Nabi Musa, ketemu beberapa nabi. Itu hadisnya sahih bahwa Nabi sering ketemu para nabi di alam arwah. Dan ini punya efek di kitab tafsir nanti. Ada ayat apa itu tentang pertemuan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan Nabi Musa. Singkat cerita, di kitab-kitab wali diterangkan suatu saat Nabi itu dikomplain oleh Nabi Musa karena beliau ngendikan علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. Kualitas ulama umatku itu sama dengan kualitas nabinya Bani Israel. Ini kan memancing sentimen. Kata Nabi Musa, yang benar saja, masa saya nabi kok disejajari ulama gitu. Disejajari ketua direktur tadi, direktur studi Quran, kan nggak terima. Masa saya nabi setara dengan LC MUI, kan nggak terima. Dan itu menurut saya bagus Nabi Musa nggak terima itu. Saya sendiri juga nggak terima gitu. Akhirnya buktinya apa? Dalam cerita wali itu dipanggillah Imam Ghazali di cerita wali itu. Kata Imam Ghazali, "Nama kamu siapa?" "Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i." Jawabnya panjang sekali. "Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i." Terus Nabi Musa, "Loh, saya tanya nama kamu, kamu cerita bapakmu, mbahmu, madhabmu, daerah kamu." Terus kepanjangan, tanya nama kok ngomongnya panjang. Kata Nabi Musa, kata Imam Ghazali, "Anda juga gitu di depan Allah yang hanya tanya وما تلك بيمينك يا موسى. Anda jawabnya kepanjangan قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى." Padahal Allah hanya tanya yang dibawa kamu oleh tangan kanan itu apa, Musa? "Ini tongkat saya, Gusti, tak pakai gini, tak pakai gini, tak pakai gini. Masih ada dan lain-lain. ولي مآرب أخرى dan masih banyak kepentingannya." Akhirnya Musa itu sadar. Ini di depan Allah yang Maha Tahu. Itu aja engkau beri penjelasan berlebih, apalagi saya depan jenengan. Singkat cerita, di cerita itu Nabi Musa, Ya, betul, umat kamu memang pinter-pinter." Gitu. Pokoknya dia ngakui, beliau ngakui. Tapi dalam perspektif ilmu thoriqoh, tafsiran seperti itu tidak diikuti. Yang diikuti adalah kalau kita ketemu rektor, misalnya nyuwun sewu, satpam dipanggil rektor, atau dipanggil ketua badan wakaf, atau menteri dipanggil presiden, atau murid dipanggil guru, itu kan bawaannya grogi. Dan mulai dulu orang-orang bijak, saya kenangan saya dengan Kiai Haji Maimun Zubair, dengan bapak saya sendiri. Orang-orang bijak kalau manggil santri atau bawahan dengan keadaan grogi itu mesti tanya yang nggak penting. Supaya groginya hilang. "Piye, mau nang dalan macet? Gimana di jalan tadi, macet? Gimana di daerah kamu musim apa?" Setahu saya ulama-ulama top atau rektor atau siapa saja kalau yang bijak pasti nanya anak buah itu yang nggak penting dulu. "Gimana, lancar di perjalanan? Datang jam berapa? Sehat-sehat saja?" Karena bawaannya bawahan itu takut. Nah, ketika Nabi Musa ini takut, Allah itu ngikuti sunnahnya manusia. Kalau takut ya jangan tanya yang penting dulu. "Sa, kamu bawa apa?" Ya dijawab, "Saya bawa tongkat, Gusti." Jadi itu sebetulnya hanya ilmu psikologi bahwa kalau orang takut itu ya diceritain, ditanya yang ringan-ringan. Lagi-lagi ini ilmu. Jadi analisis tafsir itu tidak ada selesainya dan semuanya butuh perangkat. Di antaranya perangkat itu adalah fitrah salimah. Makanya dikatakan Pak Rektor tadi benar bahwa orang bisa memahami Quran, kekuatan angin dengan cerita angin seperti ini. Tadi cerita Pak Suarsono Muhammad juga gitu, Suarsono Muhammad semuanya sama. Sehingga memaknai Quran itu baik dengan ilmiah maupun dengan fitrah salimah itu akan sama-sama menelurkan makna yang sahih. Asal berlandas riwayat yang sahih. Saya punya sekian cerita tentang ulama-ulama dulu kalau ngartikan ayat. Misalnya Imam Syafi'i, beliau nekuni fikih, beliau ngendikan orang yang tayamum di tengah perjalanan padang Sahara yang karena tidak menemukan air, itu boleh tayamum kalau sudah tidak menemukan air. Syaratnya dia nyari-nyari dulu. Nyari-nyari dulu. Jadi ditanya, "Kenapa harus nyari-nyari dulu padahal ini di padang pasir?" Jawabnya Imam Syafi'i itu sederhana. لا يقال لمن لم يطلب لم يجد، وإنما يقال لم يعرف. Allah itu ngendikan فلم تجدوا ماء. Kemudian Anda tidak menemukan air. Di mana-mana tidak menemukan itu setelah mencari. Kalau tanpa mencari namanya لم يعرف, tidak tahu. Ketika Allah ngendikan فلم تجدوا ماء, artinya harus ada سبق الطلب, harus mencari-cari dulu baru menyimpulkan tidak menemukan. Jangan langsung tayamum tanpa mencari cari. Karena Allah ngendikan فلم تجدوا ماء. Kemudian kalian tidak menemukan air. Di mana-mana tidak menemukan itu ada mencari dulu, سبق الطلب. Begitu di semua ayat. Lalu saya mulai 2002 atau 2003, saya sering sama Profesor Zaini, beliau bahkan sering di kontrakan saya di Wonokromo, di Pleret sana. Kalau nggak tuntas dibahas dulu di bekas kantor rektorat ya, di atas itu. Saya di UI Press, di bawah, Pak Zaini di atas. Dan tiap hari ketemu. Saya intensif sama beliau itu ada 4 tahun. Apa? Makanya terjemah ini yang dulu saya ada ikut, yang direkonstruksi hampir 40%. Karena berdebat terus, terutama fikih. Akhirnya kita misalnya, ini curhat ya supaya sekaligus lapor ke Profesor Quraish Shihab apa yang kita lakukan. Jadi UI sudah lama sekali menerbitkan tafsir Quran. Pernah nginduk Kemenag, juga pernah setengah nginduk, setengah ikut. Juga benar-benar akhirnya mandiri. Semoga perhitungannya bukan pasar, tapi ingin, semoga, saya tidak tahu kalau hitungannya pasar itu tidak wilayah saya, tapi semoga enggak lah. Itu kita sering berdebat itu tentang bolehkah memanfaatkan cerita Israiliyat untuk merekonstruksi ayat yang potongan dari cerita para nabi. Misalnya tahu-tahu kita ada cerita وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم. Kata فزع itu maknanya kaget. Itu kalau kita misalnya, kamu apa tahu orang-orang yang melompat pagar, kemudian Nabi Dawud ini kaget. Itu cerita itu bisa terbentuk meskipun orang-orang banyak lah pakar-pakar tafsir yang anti Israiliyat. Tapi kita bisa maknai itu tuh kalau misalnya kata kaget. Kenapa kaget? Nabi Dawud itu seorang raja, bahkan orang Barat nyebut King David. Beliau punya tujuh lapis pengawalan dan khusus kamar pribadinya itu tidak siapapun, tidak ada yang bisa masuk. Tapi tahu-tahu ada orang di situ. Makanya beliau kaget, ففزع منهم. قالوا لا تخف. Para orang-orang ini bilang atau kamu jangan kaget. Sudah, tidak usah mikir kagetnya, kata orang ini. خصمان بغى بعضنا على بعض. Kita punya masalah sengketa dan Anda harus memutuskan sekarang. Singkat cerita, si orang ini cerita, orang atau malaikat itu cerita. Ini saudara saya punya kambing 99. Saya punya satu aja kok diminta. Menurut Anda gimana? Tolong putuskan yang benar. Abu Dawud langsung marah. Wah, kamu itu dolim betul. Sudah punya 99, punya 99 minta yang satu. Kamu dolim betul. Ngawur betul kamu. Oke, sudah deal gitu, sudah putus. Orang ini senyum-senyum santai terus hilang. Ternyata itu para malaikat. Terus وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Di banyak cerita Israiliyat itu Nabi Dawud itu istrinya 99. Tapi kurang lengkap, kayak ada nggak ada yang seperti itu. Jadi walhasil di cerita itu ada امرأة Uria terkenalnya itu, yang Nabi Dawud itu kepikiran menikahi itu. Singkat cerita, akhirnya Uria ini meninggal, akhirnya dinikahi Nabi Dawud. Akhirnya beliau istighfar karena merasa salah. Saya masih ingat ngendikannya Profesor Zaini. Ketika tak tanya, kenapa sudah punya 99 masih ingin yang satu? Gak ada yang seperti itu. Jadi namanya bawaan rakus manusia itu tetap aja gak ada yang seperti itu. Nah, pertanyaannya, bolehkah puzzle ini ya kita rangkai dengan cerita Israiliyat? Yang Israel ini bisa iya, bisa enggak. Kata Nabi zaman sugeng, لا تصدقوهم ولا تكذبوهم. Kamu ya jangan bilang iya, jangan-jangan bohong. Karena dari cerita-cerita Israiliyat. Tapi jangan juga bilang takdzib, bilang mendustakan, jangan-jangan benar. Nah, kita-kita yang nekuni tafsir itu bingung, bingungnya ya. Makanya saya tadi sebenarnya bilang Pak Fajar bingung itu kalimat umat itu muji. Memang bagusnya orang ilmuwan tuh bingung. Kalau ilmuwan PD itu udah ilmuwan namanya, orang nekat itu. Ilmuwan itu harus satu teori diuji dengan teori yang lain, diperbandingkan, terus menyimpulkan saat ini saya memutuskan demikian. Tapi entah suatu saat itu khasnya ilmuwan karena dia harus apa, mikir terus itu. Masih banyak yang seperti itu. Akhirnya ya kita nafsiri ya pokoknya kalau orang sudah punya tiga kok minta yang punya satu, ya rakus lah, gitu aja sudah. Apa itu peristiwa perempuan, apa peristiwa harta, peristiwa jabatan. Jadi kalau sudah punya jabatan satu kok ingin jabatan yang lainnya, anggap saja rakus, itu aja. Terus lalu itu simbol. Makanya ini terus pertanyaannya. Ini apakah simbol عبارة عن منع الطمع, bahwa Allah nggak suka toma, atau memang itu fakta? Nah, hal-hal seperti itu yang kita terus menekun. Kemudian yang ketiga, misalnya kita ini sebagai cucu yang kurang baik. Setiap kita pidato cerita dosanya Nabi Adam diusir dari apa? Surga. Dan saya itu orang yang insya Allah disayang Nabi Adam. Saya termasuk cucu yang baik. Di mana-mana saya cerita, Nabi Adam itu keren meskipun diusir dari surga. Karena Nabi Adam itu diusir dari surga itu bukan karena dia kepencut شجرة الخلد. Itu enggak. Jadi ceritanya gini. Kata Allah, "Adam, kamu boleh makan apa saja kecuali satu pohon ini. Jangan, kamu jangan makan buahnya." Nabi Adam nurut. Nah, terus banyak kiai yang cerita, gara-gara dirayu istrinya, terus akhirnya cerita, wis jenenge wong lanang pengampasane wong wedok itu. Kata istrinya, "Tuhan yang bener aja, masa semuanya boleh kok satu aja gak boleh. Coro lomo gak menisan," gitu. Coro Jawa itu ya kalau sudah semuanya boleh, yang lebih mewah pun boleh, kok ini satu gak boleh ini. Ah, paling itu iseng maksudnya, sudahlah dicoba aja. Nah, karena Nabi Adam itu merasa nggak nyaman, ada yang diredaksikan فأكلا, فأكلا itu makan. Tapi kalau makan tidak juga karena nggak nekat, karena beliau merasa tidak nyaman. Makanya sebagian diredaksikan ذاق, ذاق itu ngicipi saja karena nggak nyaman. Sehingga lafaz أكل dimaknani ذاق, ذاق juga dimaknani أكل dalam konteks ini. Tapi di tafsir Ibnu Katsir diterangkan, kata kuncinya itu bukan di أكل atau ذاق, tapi وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Jadi Nabi Adam itu ketemu iblis, setan. Terus iblis ini bilang, "Wallahi, demi Allah, larangan itu sudah dicabut dan sekarang Anda boleh makan itu." Atau apalah sumpahnya iblis merayu itu. Ketika Allah tanya, "Ya Adam, kenapa kamu makan شجرة الخلد padahal sudah saya larang?" Ini hebatnya Nabi Adam. وقاسمهما. وعزتك يا ربي. ما أظن أن أحدا يحلف بك كاذبا. وعزتك يا ربي. ما أظن أن أحدا يحلف بك كاذبا. Misalnya saat kita punya teman yang biasa bohong dengan kita. Oke, biasa bohong kita tidak percaya. Tapi kalau teman itu bilang gini, "Kamu dipanggil rektor." Misalnya saat santri, "Kamu dipanggil Mbah Maimun." Bawaannya orang takut karena bawahan tadi. Itu pasti tidak ngecek lagi meskipun yang cerita ini orang bohong, biasa bohong. Tapi ini dipanggil rektor, dipanggil ketua badan wakaf, ketua yayasan badan wakaf. Kan pikirannya tuh, waduh, mendingan coba-coba lah daripada bawaannya tuh mesti tidak mikir langsung. Nah, ketika nama Engkau disebut, ya Allah, ketika nama Engkau disebut, wallahi, saya ini benar, kata iblis. Saya tidak kepikiran, وعزتك ما أظن أن أحدا يحلف بك كاذبا. Saya tidak pernah mengira ada seseorang atau makhluk siapapun yang ketika menyebut Engkau kemudian dia bohong. Mencatut nama presiden itu buat orang fasik kan ya takut. Nyatut nama rektor buat orang nakal pun takut. Apalagi ini nyatut nama Allah. Ini Allah sudah bilang kamu boleh makan ini. Ya, barokahnya jawaban itu ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Nabi Adam saat itu juga jadi المجتبى. Dia orang pilihan. Ya, ini saya termasuk cucu yang baik karena meneruskan cerita sampai sempurna ini. Jadi mohon para kiai, para mubalig yang cerita Nabi Adam dosa itu mohon tobatlah. Kasihan tuh mbah kita, anu diceritakan dosa nih. Dosa kalah mbek wedok semacam-macam lah itu kasihan. Bacanya harus urut. وعصى آدم ربه فغوى, tapi ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Jadi lengkap lah. Jangan jangan cerita dosanya tok terus disimpulkan. Oh, mbah kita aja dosa, apalagi kita sudah salah ngambil dalil. Dipakai justifikasi gitu. Nah, hal-hal seperti ini itu kita sering debat sama Pak Zaini ya, debat-debat ilmiah karena kita-kita yang ada ayat potongan-potongan tadi itu tidak bisa merangkai kalau tanpa memanfaatkan dengan tanda T itu, dengan tanda kutip itu, memanfaatkan kisah-kisah Israiliyat. Karena bawaannya ini panjang. Saya beri contoh lagi. قال بل سولت لكم أنفسكم. Misalnya Nabi siapa bawanya, Nabi Ayub, Nabi Yusuf, Nabi Yakub. Nabi Yakub itu dirayu oleh anak-anaknya. "Sudahlah, Yusuf itu kita ajak main." Singkat cerita, walhasil karena mereka punya niat buruk, Nabi Yusuf itu dibuang di apa itu, di sumur. Kemudian mereka datang وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Ya, kita ini main, Bah, tapi ketika di hutan kemudian Yusuf dimakan serigala. Dan mereka pura-pura nangis. وجاءوا أباهم عشاء يبكون, dia datang pura-pura nangis. Dan terus abahnya bilang, "Wah, ini rekayasa kamu." قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Pasti ini rekayasa kamu. Nah, kata rekayasa di sini itu kita mikir loh, kok ujuk-ujuk Nabi Yakub bilang rekayasa itu gimana? Tapi barokahnya konstruksi cerita-cerita tadi kita tahu. Ya, itu tadi, nggak ada kejahatan yang apa? Sempurna. Terus mereka kan لطخوا ثوبه بدم. Mereka itu melumuri bajunya Nabi Yusuf dengan apa? Darah, seakan-akan Nabi Yusuf itu dimakan apa? Serigala. Tapi dia lupa menyobek-nyobek baju tadi. Makanya Nabi Yakub bilang, "Sik sopan serigala itu. Ketika mau makan baju anak saya disuruh nyopot dulu," gitu. Peradabannya gitu. Nah, di sini kata سولت itu ada konstruksi yang kita mau tidak mau pakai cerita tadi karena wong dimakan serigala kok bajunya utuh. Cek beretikanya serigala itu. Mungkin kuliah di UI. Jadi, nah, kita ini nekuni itu. Jadi apa ya? Ya terus, nah, kita akan cari aman. Artinya cari aman itu kalau tafsir atau terjemah berdasar Israiliyat kita nanti dimarahin orang banyak. Tapi tidak juga, kita kadang-kadang mau tidak mau karena ada kata yang tersembunyi. Yang mau tidak mau utuhnya itu kalau memanfaatkan Israiliyat tadi. Nah, makanya Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan cerita dari Bani Israel itu?" Ya, Nabi ngendikan لا تصدقوهم ولا تكذبوهم. Ya, kamu jangan bilang iya, ya jangan bilang tidak. Tapi setelah kita nekuni tafsir, ya nekuni apa itu, mau tidak mau. Yang terakhir sebagai matur kita ke Profesor Dr. Quraish Shihab, masalah fikih terutama yang mendesak. Quran itu kalau cerita fikih itu kan belum dibabkan dulu ya. Misalnya الطلاق مرتان, cerai itu ya hanya dua. Cerai hanya dua ini kan kita jadi bingung karena tahunya kita cerai itu sampai apa? Tiga. Akhirnya mau tidak mau kita membuat taksis, تأصيل الفقهي, dasaran fikih. الطلاق مرتان أي طلاق sing يصح الرجوع, talak yang boleh rujuk. Itu dua. Namanya roj'i. Kalau talak ini roj'i وبعولتهن أحق بردهن, di masa iddah suami tadi paling berhak rujuk. Artinya orang lain nggak berhak karena ini masih في حكم الزوجية. Dia masih dihukumi seorang apa? Istri. Nah, baru فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Ini yang terus kemudian orang fikih menyebut talak bain, yang kalau itu terjadi si istri ini tidak halal bagi mantan zaujnya kecuali sudah dirasakan orang apa? Lain. Jadi terus kita ini mikir حتى تنكح زوجا غيره itu ukurannya nikah itu apa? Mayoritas ulama bilang ukurannya nikah bukan sekedar akad, tapi sudah dirasakan orang lain. Sudah ada hubungan intim. Memang harus bahasa vulgar ya, karena ini fikih. Ben kapok cara Jawa, oleh nalak tenanan jebule ape balik bojone dirasakno wong liya. Kadang muhalil ini kebablasan, nggak mau ngelepas. Padahal dia kadang muhalil order, tapi kalau cantik terus menarik kan dia nggak mau lepas. Nah, pertanyaannya itu kan, tapi ada madhab yang meskipun sesat, yaitu yang mengatakan ya hanya akad sudah sah. Tapi itu di coro bahasa sekarang dibully banyak ulama, disalahkan. Wong tujuannya itu bikin jera kok hanya akad kan tidak jera. Jadi mukhalilnya hanya akad, setelah akad nanti menceraikan itu sudah cukup. Itu disalahkan banyak ulama karena ketika peristiwa itu terjadi pada istrinya Rifa al-Qurazi, jadi di hadis itu ya vulgar. "Ya Rasulullah, saya ini istrinya Rifa al-Qurazi. Kemudian dia mencerai saya, فبت طلاقي, talaknya sampai habis. Kemudian saya nikah sama Abdurrahman bin Zabir." Di hadis ini bukan bacanya bukan Zubair tapi Zabir. Abdurrahman bin Zabir. Tapi orang Arab itu ya agak-agak vulgar. وإنما معه مثل هدبة الثور. Tapi alat kelaminnya tuh kiwir-kiwir. Nabi, saya tidak mau. Terus Nabi tertawa-tawa di hadis itu ya, kalau sama tertawa ini sudah sunnah Rasul, karena pas di hadis itu فتبسم ضاحكا, Nabi itu tertawa sampai coro Jawa guyu ngakak. فتبسم ضاحكا, bukan فتبسم tapi di semua teks hadis فتبسم ضاحكا. Nabi tertawa-tawa. "Kamu ingin ya sama suami kamu yang pertama?" Terus Nabi ngendikan لا kata, حتى يذوق عسيلتك وتذوقين عسيلته. Enggak, sehingga kamu merasakan dia dan dia merasakan kamu. Sehingga ulama mengatakan حتى تنكح زوجا غيره adalah sampai hubungan suami istri untuk menjadi mukhalil yang. Maksud saya di sini juga matur sama rektor sama ketua badan wakaf, ini nggak gampang ngamanati jadi direktur. Makanya Pak Fajar minder itu sudah bener. Mendingan noto sandal dari kanan jadi kiri, kiri jadi kanan gitu. Karena PR-nya itu besar dan nanti diaudit. Apalagi kalau dapat gaji lebih besar lagi. Makanya ini kalau bisa Pak Rektor, Pak Badan Wakaf ini nggak usah digaji supaya hisabnya ringan. Sudah keliru dapat uang kan berat hisabnya. Ya dulu tanya Profesor Zaini, bertahun-tahun saya kerja di itu nggak kepikiran gaji, sampai sekarang nggak kepikiran. Pak Zaini tahu kalau saya ikhlas. Saya bilang, "Kok ada orang ikhlas gak, Pak?" Saya ini anak kiai, cucu kiai, ajaran paling pokok ya ikhlas. Sebetulnya bukan ikhlas-ikhlas banget, karena kalau digaji kok salah itu hisabnya berat. Ya salah dapat gaji. Jadi mohon ini dipakai percontohan pertama. Ya ini kan kita saudara semua, rileks saja lah. Dipakai percontohan apa? Pertama ada direktur studi apa, Pak On, tambah apa? Tambah gaji ya. Tambah fulus sih kata ketua DPPAI ini ya. Jadi ini semua matur kita ke Profesor Quraish Shihab sebab beliau nanti bisa ngendikan. Saya termasuk orang yang sangat menghormati beliau dan insya Allah nanti saat tanggal 6 April atau apa juga mau sowan beliau. Dan beliau juga sering curhat, saya juga sering baca tafsir Al-Misbah beliau di Muqaddimah. Dan rata-rata ya curhat. Mau tahlili efeknya gini, mau mau tapi karena memang. Kita ngadepin teks yang umurnya sudah hampir berapa? 1000 berapa, Pak Tamyiz? 1400 berapa? Ya, sekitar 1400 berapa. Tapi tadi dari makanya kan kita kalau nerjemah, terus saya di antara yang saya usulkan ke Profesor Zaini saat itu, saya mau ikut tim asal ada catatan kaki, terus ada beberapa tambahan catatan kaki supaya tadi وأن تجمعوا بين الأختين itu kalau kita misalnya kita kembali ke Quran hadis, Quran saja. Lah, kalau ke Quran saja yang diharamkan وأن تجمعوا بين الأختين. Padahal di sini juga ولا بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة و Terus kita sebenarnya ingin nambahi ولا بين المرأة وجدتها. Tapi kan kayaknya enggak kepikiran ada orang kok. Tapi kalau mbak atau adik itu kepikiran kan? Karena kalau ketemu temannya kan, saya sering punya teman yang dapat dua-duanya teman saya. "Kok kamu nikah yang ini ya, Gus? Ajane ayu mbakyune dirabi wong." Ya kan? Atau yang ayu adiknya juga, "Wah, saya keduluan, Gus, ajane aku lak incer adik. Ambek bapaknya dijokno mbakyune." Lah, yang potensi masih begitu itu kan saudara kan. Makanya ini yang dilarang Allah وأن تجمعوا بين الأختين, karena yang potensi masih ada rasa ya بين الأختين. Tapi bukan berarti yang lain boleh. Makanya هذا الجمع المحرم وعبارة عن حرمة الجمع بين المرأتين sing ada hubungan nasab. Jadi tidak harus antara apa? Saudara, tapi dua perempuan yang ada hubungan apa? Nasab. Yang andai kan salah satu itu lelaki gak boleh kawin, maka dua perempuan ini tidak boleh تحت رجل واحد. Nah, kemudian ulama bikin kaidah itu ya, dua perempuan yang andaikan salah satu ini kok lelaki gak boleh kawin, maka tidak boleh dikumpulkan oleh satu lelaki في نكاح واحد. Misalnya sepupu, sepupu itu kan andaikan misalnya kamu nikahi Dwi punya sepupu Sri, dari awal kan sepupu itu boleh nikah. Maka andaikan kamu poligami dengan cara seperti itu kan nggak masalah. Yang masalah itu apa? Dua perempuan yang andaikan salah satu itu lelaki nggak boleh apa? Nikah, berarti dua perempuan ini tidak boleh تحت رجل واحد. Artinya بين الأختين ini dianggap عبارة عن كذا. Kalau dalam bahasa balaghah disebut إطلاق البعض وإرادة الكل. Yang disebut sebagian tapi maknanya utuh. Nah, hal-hal seperti itu memang berat. Makanya ini direkturnya sudah nyerah itu. Tapi lebih gampang nyerah lagi kalau nggak dapat gaji. Karena kalau nyerah tok gajinya diterima tuh kayaknya gimana gitu. Nah, ini tidak gojlok, tapi etika. Ini urusan etika. Tapi kalau UI memberi tidak atas nama gaji, atas nama kasihan, nggih monggo. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe cerita, menawi elek kula mboten ngertos mergi tuwa kula umure. Dados riyen Buyut Baidi niku ngapalno Quran niku dibiayai Mbah Hamzah Syatho. Dados Sayyid Hamzah Syatho niku Sayyid Ageng Al Alim Al Allamah sing manggen teng pundi? Sedan. Iku pernah dados iparipun Kiai Zubaidi. Dados Mbah Baidi niku jo nate dididik dipondokaken dening Sayyid Hamzah Syatho. Dados di antara sing diceritakan Mbah Mun teng manaqibe Sayyid Hamzah niku, jasane Sayyid Hamzah niku ndadosaken Buyut Baidi niku ngantos apal Quran. Mbah Baidi niku bin Dimyati riyin. Mbah Dimyati niku santri alim tipe anak angkat Mbah Umar Harun. Dados ulama Sarang في الدور الثاني riyen paling sepuh, paling disepuhaken asmanipun Mbah Umar Harun. Mantunipun Mbah Ghazali. Niku Mbah Mun sering cerita riyen niku buyut tem Kudus, Kiai Maksum kepengen di mantu Sarang. Terus buyut kula Hafsah nggih buyut lek kula niki dipondokaken teng Sarang. Tapi riyen dereng enten pondok, terus dititipaken tiyang, terus dipacaki ben ketok ayu, jare ben santri Sarang ku seneng. Niku sing radi duka ijtihad model sepundi. Alhamdulillah saya putu-putune pun pinter seneng tiyang, niku pun barokah. Mboten usah diwarai, pun pinter. Riyen mboten enten pacaran, mboten enten WA, mboten enten nopo. Tapi singkat cerita niku terus buyut Hafsah niku dikersakno Mbah Umar dinikahaken anak angkat. Ini ku Mbah Dim Yati. Dinikahaken Mbah Dim Yati, Kiai-kiai Kudus itu ceritane, ini ceritane ora pati terima mergi Mbah Dim Yati itu tiang Bancar. Walhasil ngantos dites. Riyen niku mentolo, calon mertua ngetes mantu niku mentolo, kan maca kitab iso ta ora. Terus. Cara dukun niku mandi ta ora, anu riyen dites iku mentolo mertua riyen, ora dikacau jan riyen. Sakniki kan mboten mentolo. Mergi kuwatir nak alim mantune malah isin. Lah, kata tiyang-tiyang ngeten iki mek mantu santri terus ngetes pinter mantune no. Dirofa' diwaca jar ya ora roh. Donyane dibak ya ora roh, sertifikat diwalikno ya ora roh, dadi ora usah dites. Walhasil, singkat cerita, terus buyut niku angsal kalian Mbah Dimyati ini, angsal Mbah Hafsah. Manggen teng Damaran niku riyen Damaran pondok sepuh. Teng biografi ini pun Kiai Maksum Lasem mawon nate ngaji Mbah Maksum Damaran. Niku ditulis resmi kalian Habib Haidar Mbah Mat. Dados Habib Haidar bin Hasan bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Niku nulis biografi ini Mbah Maksum niku termasuk nate ngaos Mbah Maksum Damaran. Mbah Soleh Darat yang terkenal gurune Mbah Hasim nggih nate ngaos Mbah Soleh Asnawi Damar. Dados sak silsilah alim alamah niku nggih buyut-buyute lelek niki alim alamah. Seputune sing rapati sregep ku rapati wani cerita. Lah, niku imma tawadhu wa imma engko diarani goblok, dadi sing ora roh. Rasane niku mboten fair. Nggih nak buyute alim nggih diakoni napa? Alim, kersane nak sing goblok nggih isin utawi tawadhu napa lah pilihane. Wong goblok nggih sae. Nampa qodho qodar. Salah ini nikah. Mboten kerasan deh tenggene Kudus Damaran. Mboten kerasan. Nah, niku sing akhirnya tenggene Balokan mriku, tenggene Karas terkenal cerita niku buyut niku gadah Mbak Yu sing pun manggen teng mriku. Mbah Dim niku hasil manggen teng Balokan niku, teng ngene iku Aras. Terus sering ditiliki Mbak Arwani niki kula cerita dzurriyatam ba'duha mim ba'd. Kula wingi ngisi khataman tenggene Yambuk, Mbah Mat, teng kepanggih Gus Ulin, kepanggih Pak Arifin. Niku Mbak Arwani saking kultuse teng buyut, teng Mbah Hafsah. Niku fi hayatiha ge sowan, ba'da wafatiha ge nate Mbak Arwani sowan teng sareyanipun Mbah Hafsah sing derekno Pak Arifin Fanan. Mbah Ulin cerita teng kula, pokoke abah nak nimbali buyutem besah. Besah nah. Besah bibik Hafsah. Dados kula cerita teng lek-lek niki mergi kula ngundang lek tapi tuwa kula, umure tuwa kula. Pengalamane nggih top kula. Cara dhuwit nggih kathah kula. Cara teng Jakarta niku nggih menteri-menteri sing dirohi nggih kula, mboten lek-lek. Dados nak masalah kondang-kondang kula. Duka nak teng akhirat nggih kondang kula. Mboten, niki buat tasjek supados duwe nyali. Mosok Pak Lek kalah mbek ponakan. Nak ponakane iso maca Ihya, palike luwih iso. Nak ponakane ngawur ya palike luwih ngawur. Dados akhiripun niku seniki cerita. Dados Mbak Arwani sing ngoten terkenal Al Muqri Al Masyhur. Iku kultus kalian buyut kula namine Hafsah. Saking kultuse niku ngantos fi hayatiha wa ba'da wafatiha Mbak Arwani sowan. Mulane kula teng Kudus ora dikeramat. Kula riyen setor teng Kudus, teng Damaran niku setiap hari satu juz niku cek menangi dijak. Nyuwun sewu, dijak khidmah Mbak Arwani nak didusi Mbah Nur Mutakin, badhe mandi, badhe wudu. Kula sering dijak teng kamar beliau. Dorong beliau badhe siram terus dipanasaken, tapi beliau terus pun boten saged mucal tapi tesih sehat. Niki cerita tentang palik-palik, kula boten badhe cerita kata-kata. Tapi kersane ngertos bahwa buyute niku keramat. Terus kereng. Dadi kula niku ya rada janggal mbek Rohman Wafi terus apian. Menawa ya kereng, cuma ning ngarep ora wani. Buyut kula niku terkenalnya kereng. Mbah Hafsah. Soal hasil terus gada anak barep Sofiyah niku sing buyut kula. Angsal Mbah Idrus Lasem. Wonten sing nyeluk Idris Idrus. Alite namine Abdul Khalid. Riyen Lasem pondok kondang. Lah, niku kula gada darah Lasem. Mbah Idrus niku bin Umar. Jadi nak Mbah Hamid Pasuruan Hamid bin Abdul bin Umar, nak Mbah kula Fatimah binti Idrus bin Umar. Terus kondang. Dia adik Badiah digarwa Mbah Mahfud. Jadi wong kondang teng Kajen. Terus Mbah Mun cerita. Nak kepengin kondang besanan ambek Mbah Hafsah. Terus akhirnya walhasil keluarga Sarang niku wonten sing diangsalno Mbah Baidi niku ping kalih. Sing setunggal sing dados Mbah Mat, dados Mbah Madan. Dados asal usule besanan mbek Mbah Hafsah ben anak putune kondang. Nggih niki mun kondang sedanten mondok teng Turki bareng gempa ra melok. Nah, iku jenenge wong kondang. Dadi nak Turki sugih rono, nak melarat mulai. Niku pun pinter lah. Iki sami lek Rohman Yaman perang mulai. Oh, nak damai rono meneh. Lah, niku nggih pinter. Terus niki cerita mawon tentang lelek, mungkin saged nggih pun kertas lah, mungkin saking Mbah Mat. Kalau cerita ini salah atau kurang lengkap, itu saling melengkapi. Jelas niku Buyut Dimyati yang Banjar niku diregani teng Sarang baru kayak alim. Lah, niku delala kersane Pangeran, niku delala. Naskahipun Ki Umar Harun di Sarang, di MGS Sulami, mboten dicetak. Wis pokoknya mboten dicetak. Singkat cerita, delala kula kepanggih Gus Said, terus beliau minta kula kan ngedit naskahipun Mbah Umar Harun. Namine Islahu Alsunil Waro. Nadzuman Nahwu. Kados Alfiyah, persis Alfiyah. Jumlahnya sekitar 800. Niku delala ke ngantos dicetak niku kula nderek ngedit, bahkan mungkin nggih namung Gus Said kalian kula sing nggih sepuh derek ngantos ber. Maksudnya delalah naskah sing gadane buyut kula Ki Dimyati dipek anak angkat Mbah Umar Harun niku kula derek nyetak, derek ngedit, derek macem-macem ngantos kelar, ngantos dicetak. Dan ini nunjukno nak Pangeran niku kepengen sedanten niku sama. Ya, yasiluna ma amarallah bihi ayyusal, orang baik itu orang yang menyambung sesuatu yang harus nopo disambung. Nah, kenapa saya cerita sanad seperti ini? Supados ngertos nak Islam niku mboten berdiri sendiri. Tidak hidup di ruang yang kosong. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, Mbah Mun sering cerita. Kena apa kok hijrahnya teng Medina? Mergo melok wong ora kepenak. Dados Nabi niku min jihatil ab niku Quraisy. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Delalah Pangeran ngersakno Said Abdullah badhe wafat niku tindak teng Yastrib. Terus gerah, terus dirumat mbek keluarga saking ibu. Keluarga saking mbak ibu saja nih, tapi tiang gampangnya ngomong saking ibu. Mulane Mbah Mun sering cerita wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adi minat Taifatin Najariyah. Delala Said Abdullah niku tindak teng Madinah terus dirumat kalian tiang Bani Najjar. Terus beliau teng mriku gerah. Terus gerah wa makatsa fihim syahron saqiman yu'anuna sukmahu wasyakwa. Gerah di rumah. Singkat cerita nganti wafat. Wafatnya teng perjalanan wangsul. Ketika Nabi pertama teng Madinah niku sing nyambut nggih Bani Najjar. Nabi paling nyaman difasilitasi tanah nggih saking Bani Najjar. Mergo niku akhwalu Abdul Muthalib. Tapi wong nak nyeritakno gampangane ngomong akhwalu Abdillah, sajane niku akhwalu Abdul Muthalib. Wis gampangane cerita niku wilayah ahli utara. Dados tiyang niku mboten saged ninggalno keluarga. Tenggene Mekah di rumah tiang Quraisy, tenggene Madinah di rumah akhwal, keluarga saking ibu. Mulane Mbah Mun sering cerita nasab iku ya kok bapak sing pancer wali. Tapi nak sekedar keluarga niku nggih nasab dari ibu itu ndak bisa diabaikan. Mergi sing rumat Nabi niku wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adi minat Taifatin Najjar. Terus Nabi itu mboten saged hidup di ruang kosong, kedah enten rencana Tuhan. Nah, coro coro Said Ali ini ada khossosatul qudroh. Terus rencana Tuhan ngeten. Nabi itu kalau di Mekah niku kumpul tiang-tiang sing umiyin, terbelakang. Terbelakang ora rowan, umiyin niku ora rowan. Rowan ini penting kangge jogo originalitas supaya orang itu original. Tapi tidak ada kompetisi. Bareng teng Madinah niku wonten kompetisi. Ini sing peneliti-peneliti. Kompetisi ini lucu, rada aneh. Sampai kitab Hayatus Sahabah niku nak nyeritakno ngeten. Tiang Ansor niku tiang sing moh kalah. Moh kalah. Moh kalah iku kepengen menang. Menang-menangan. Krungu wong Yahudi nak jagongan. Nak jagongan niku, wah, kapan yo Nabi akhir zaman niku turun? Wes kapan pengurus Nabi turun niku, kapan? Nabi akhir zaman. Bareng dibakas-bakas, tiang Ansor iku nguping. Mulane ana wong ngrasani dikuping yo haram, tapi mau setengah. Baru kayak nguping niku terus jare tiang Ansor, la yasbiqunana, aja sampai wong Yahudi ku luwih ketemu dhisik neng Muhammad ketimbang kita. Dia rong pati sopan ya. Walhasil terus. Moro teng Mekah. Digoleki wong sing sifatnya persis kados sing disebut yang nopo? Yahudi. Bareng ketemu teng Al Mausimul Haji atau Mausimul Haji. Terus ketemu Kanjeng Nabi sesuai sifat sing dibahas yang nopo? Yahudi. Terus wong pertama roh Nabi Muhammad niku barokahe tema-tema sing diangkat ahli kitab. Mulane disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ah. Mboten saged Nabi berdiri sendiri, kedah ada tema yang diangkat ahli kitab, mulai wong Nasrani sing terkenal nggih Nasturo, Bukhaira, terus tiang-tiang Yahudi Madinah. Mbon walhasil terus ketemu, terus cocok. Cocok, terus do Islam. Badhe boyong Kanjeng Nabi. Tapi nggak realistis karena jumlahnya belum besar. Soal hasil mereka minta tahun depan engkau pindah ke Madinah. Dulu namanya Yasrib. Karena setelah itu tidak ada satu rumah pun di Madinah kecuali ada yang nopo? Islam. Bon walhasil Madinah Islam. Nabi terus didiskusikan ulang. Ini tema-tema internasional. Bareng Nabi ngaku Nabi, digugat ulang. Nasabnya itu gimana? Anak turunnya sopo? Walhasil terus tiang-tiang Yahudi neliti. Diterangno Pangeran fihi ayatum bayyinatum maqamu napa? Ibrahim, bahwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim niku nasabe nganti Khalilur Rahman Ibrahim alaihis salam, ditandai Ibrahim iku duwe petilasan teng Mekah. Ini kok ada batu yang diinjak Nabi Ibrahim dan itu bukti Nabi Ibrahim pernah di Mekah. Kalau pernah di Mekah berarti ninggal turunan teng Mekah. Tapi teori itu juga bisa dibantah. Bisa saja anaknya dibawa pulang ke Palestina. Maka yang diceritakan Allah itu inni askantu min dzurriyyati. Harus ada kepastian bahwa Ibrahim anaknya ditinggal. Mulai disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Terus akhirnya clear. Ada bukti artefak makom Ibrahim, ada bukti kalamullah kalau anaknya itu ditinggal, disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'. Terus kunane kuno wong sing diwedeni iku ora iso mangan. Tapi nak nabi ora iso mangan wedine nak terus ora kelar salat. Makanya redaksinya diwalik. Rabbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat tsamar. Gusti, anak putu kula kersane nak ngaji ku anteng, nak salat ku anteng nggih ra di dhuwit. Terus saiki diwalik di dhuwit sik. Sakjane mboten nggih. Kula suwun lelek nak ndonga diwalik. Ya Allah, supados ngaji kula anteng, enten wakil bupati tan apa seneng kula. Engko nang seneng tok njaluk donga. Niku mboten angsal, kudu warzuqhum. Warzuqhum iku ya dhuwit ta apa lah pokoke. Tapi ampun, ampun tomak mboten sae. Tapi medhit luwih ra sae. Pokoke padha rapi, tomak itu rapi, medhit yo. Kulo sering ditakoki dia, "Gus, hukume pilihan desa bayar iku piye?" Ya suap ku haram. Tapi calon lurah medhit ya haram. Lah terus hukumnya piye? Ya hukumnya ngono iku, pokoke suap ku haram, calon pemimpin medhit ya haram. Lah hukumnya piye? Ya hukumnya ngono iku. Dadi tomak ning wakil bupati ya haram, wakil bupati medhit ya haram. Dadi haram ketemu haram. Ya sok ora ana hukume, hukume ngono. Wis kunane kuno iku wong sregep ibadah, bayangane Nabi Ibrahim ya duwe dhuwit. Rabbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat. Mulane alamate kitab lek sing seneng kudu akeh. Piye-piye afidatan minan nas tahwi ilaihim. Tahwi ku seneng sing ngawur. Nek seneng kok ijek ngekeki dhuwit 10.000, 20.000 ora ngawur. Hawa iku seneng sing ana ngawure. Tahwi ku seneng sing ana ngawure. Nak seneng kok ijek terkontrol rong pati tahwi. Dadi hawa iku seneng sing ana ngawur. Jadi nak kiai kok sing seneng rapati akeh iku ya urung pati Nabi Ibrahim. Niki cerita dados kersane lek-lek ngertos bilih buyut-buyut ini tiang alim alama. Kulo nu nate mau biografi resminipun Kiai Maksum Lasem sing terkenal niku. Bali Maksum niku biografi resmi nate ngaji Mbah Maksum Damar. Nggih kondang buyut-buyut niki. Sakniki niku aja cerita kondange buyute yo. Pokoke nak buyut kondang nggih putune kondang. Dah wis kondang, wis dadi Jundul Mustafa, pasukane Kanjeng Nabi. Pasukane riyen. Terus kula cerita santai-santai. Jadi kula suwun Simtudduror nggih didamel, Berzanji nggih didamel, Diba' nggih didamel. Pergi. Tiang niku seneng Nabi ku macam-macam. Habib Ali niku termasuk orang yang cara berpikir itu Nabi itu nuroniyun, Nabi itu nur. Sehingga beliau berpikir nggak perlu ada hatinya Nabi yang dicuci, dikeluarkan darah dari kolbun Nabi. Karena materinya Nabi itu sudah nopo? Nur, sudah suci. Jadi وما أخرجوه من قلبه أذى. Tapi nak cara pikirane Imam Bukhari, Imam Muslim, beberapa ulama, cara berpikir itu Nabi orang suci dan nuroni, tapi didesain kayak umumnya orang. Sehingga juga disejarahkan cara dohir Nabi itu diambil hadzos Said coro lahir. Tapi coro hakikat ya bener Habib Ali wau. Kalau materinya nur ya gak perlu ada yang dikeluar. Nah, itu cara seneng Nabi gimana macam-macam. Wong tiang kathah. Gauke masrope benten-benten. Kados wali-wali kok sering kapundhut, turu les kapundhut. Kados Lek Uus piyambak wafatnya nggih gampang. Tapi Nabi itu pirsa rata-rata sekarat loro. Nabi milih yang kayak umumnya orang. Sehingga nyuwun sewu, Nabi pada wafat ke kangelan. Sampai minta disiram سبعة آبار, minta 7 sumur kan ngraupi. Mergo Nabi ingin seperti umumnya manusia, umumnya umat. Dan ini sing ora kena ditiru. Nabi ku badhe wafat, ku cara lahir nggih gadah utang. Wonten درعا, tapi nggadekno درعا ليهودي pergi, nyuwun sewu, utang beras cara Jawa. Dan niku mati ra usah diwarai, mun niru sedanten. Artinya ngeten, kula nu nate ra ditukaran mbek kiai no. Pertama kula mun sae, dekne cerita apike abahe tak bareng. Sesuai kok ngelama. Bapak kula, Gus, alhamdulillah mati gak diutang blas, cerita mati ra diutang blas. Padahal rata-rata kiai iku mati ra diutang. Wonge pukule ra karuan, sesuk tak amuk. Ya wes, Nabi tarehno pisan kapundhut ora ana درعا ليهودي. Tareh hapus kabeh. Hadis Bukhari Muslim hapus kabeh. Ampun ngoten, Gus. Lah kowe lem pokrol kenemen. Wong kiai musola ora diutang piye, warisan gak duwe. Musola bocor ditoto-toto dhewe, gaji ning diniyah mau 60.000. Manakiban sangoni 20.000. Terus urip anake loro, bojo minggat kok ora utang piye? Terus orang wayahe mati mati. Dadi cara kula iku wis biasa wae, dadi maksudnya iku diutang ya biasa. Ya anak rodok bulet ya biasa. Nabi Nuh itu dicoba anak rodok bulet. Di bojo bulet ya biasa. Nabi Lut itu dicoba. Wong Nabi ngendikan ulama umatku sebenarnya nasibnya koyok nabi-nabi Bani Israel. Ya dicoba anak, coba bojo, dicoba konco, dicoba macam-macam. Maksud kula niku jangan sampai Nabi yang sudah memposisikan kayak umumnya orang, meskipun beliau orang spesial, niku diabaikan. Nabi tidak pernah lupa, tapi kayak dilupakan Allah. Masyhur Nabi badhe sholat, terus tengah-tengah harus badhe takbir, Nabi kondur. Kembali يقطر رأسه ماء. Aku mau lali cung jek junub, terus lali, terus saiki mau bar adus tak terusno sholat. Ben wong roh nak pemimpin iku mesra, mulane untuk jatah. Lah kiai-kiai wis kesuwen pirang wulan ra kumpul, dadi ora ngarah lali. Wis kesuwen dinek sing wedok, ora ngarah ora cerita ngono. Artinya Nabi kan nate sholat duhur 2 rakaat. Ya lali. Sampai Nabi ngendikan ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku mestine ra lali, pantese ora. Tapi aku didesain Allah lali ben dadi sunnah carane ngelola anak napa? Lali. Begitu juga ngadepi wafat. Nabi nggih kados umume orang. Badhe wafat mboten nyaman sampai Sayyidah Fatimah rawuh. Badhe ngadepi, nyuwun sewu, wafat, nyuwun sewu, sebagai lelaki nggih kados umume tiyang panik. Kepengen dijajari Sayyidah Aisyah sampai beliau wafat على فخذها. Umumnya seorang ayah wafat kepengen ditunggoni putrine, nggih ditunggoni Sayyidah napa? Fatimah. Umumnya mantu ya melok-melok Sayyidina Ali teng mriku. Umumnya kerabat nggih nunggoni wonten Fadl wonten. Semuanya didesain. Kados umumnya tiyang. Meskipun beliau itu sangat apa? Spesial. Nah, ini yang penting kalau matur teng lele supados ngelola Islam ya umumnya wong. Aja pepeh wali terus jadab ngalor kidul ora roh wong itu kan ya ribet. Ya nak darani jadab darani edan kan ya repot. Ngoten niku jadab kan tepak-tepakan. Anak pabrik darani jadab, anak pelek darani edan. Kan repot. Dan kados umumnya tiyang ini kan penak. Kayak lewat suarane enak terus nyanyi, wong dijak seneng Nabi ya nyanyi. Lek Rohman ngaji rapati sregep, mergo umume wong jak ngaji terus ya ora seneng. Maksud kula ora sregep elek-elek iku menawa lho, menawa niku niate kados wah. Umum wong ora gak seneng ngaji terus iki. Ya terus dieloki ra pati ngaji terus. Umumnya wong ora seneng tahajud, ya lek-lek ra pati napa? Tahajud. Lah niku anggap mawon iku ana ilmune. Ya ana ilmune, ana ngawure, pokoke ana ilmune lah, kabeh ku ana. Terus kula suwun sejarah-sejarah buyut-buyut niku ditampi. Kula niku alhamdulillah nate nyilih kitab Lek Lukman putrane Mbah Afif niku, kitab tafsir Baidawi. Niku ana sasane Mbah Mukhid, ya ana sasane Mbah Baiti, ya ana sasane Mbah Sahal. Riyen niku nyuwun sewu ora rapati duwe dhuwit, dadi kitab bar dienggo buyut, dienggo adike, dienggo ponakan. Dadi kitab sitok sasane telu. Ya rada bulat, dadi ketara sing pinter banget, setengah pinter itu. Tapi ini cerita terus riyen niku. Nggih ngoten niku. Jadi kersane jenengan ngertos, Nabi mawon sing Sayyidul Khalqi niku nggih kedah wonten cara sakniki puzzle. Puzzle. Andai kan Nabi itu udah hidup di Medina, itu mboten ngertos tema-tema kelas dunia cara lahir. Karena di situ ada Yahudi, ada nopo? Nasrani. Sehingga beliau terus akhirnya pirsa. Ya sama Allah didesain kayak umumnya orang, terus semua ilmu dijejalkan Jibril ya mboten. Kados umumnya tiyang, Nabi teko teng Medina. Terus takok, "Lho, kok do poso nopo?" Terus Yahudi ditakoki, "Kena apa kowe kok poso?" "Ini tanggal 10 Suro. Yaumun najjallahu fihi Musa, ini hari Nabi Musa selamat." Kata Rasulullah, "Saya lebih berhak menghormati Nabi Musa." Kemudian Nabi menyuruh puas. Mboten kok terus Nabi kan ngaji malaikat Jibril khatam kok ngene mat, kowe ngene ngene, terus protap nggih mboten kados umumnya tiyang. Dan itu yang menjadikan Islam kuat sampai sekarang karena didesain kayak umumnya orang. Gus-gus yang mondok kok umum wong, kadang ya ditakzir kiai ini, kadang ya dicurigai gurune, macam-macam kok. Ojo kok terus mlebu kamar mulai laduni kan yo repot. Kan yo repot, model ngoten kan yo repot. Semuanya didesain. Dan ini mulane kalau seneng tareh-tareh sing ada sisi basyariah. Terus terakhir kalau gak ada cerita ilmiah yang ekstrim. Niki kulo nate matur Habib Jindan, ternyata Habib Jindan nggih setuju. Riyen bareng Nabi terkenal niki sing spesial kulo, cara Jawa cangkem elek. Sing spesial kulo. Memang kulo amdan, mboten sahwan. Nabi bareng terkenal kenal Allah. Terkenal ngerti khobar sama. Niku wong desa-desa ku motor ilang ya matur Nabi. Ontane ilang ya matur Nabi. Duwite ilang ya matur Nabi. Dan ini nak cerita tentang buyut-buyut kula teng Tasik Madiun ini teng. Termasuk keramatnya buyut Baiti ini, riyen Mbah kula nu sugih. Buyut-buyut kula teng Panjunan sugih, teng Batan sugih. Mase iku ilang. Ya matur Mbah Bedi, teng mriki matur. Mbah Bedi nu nggih kiai alim, sakjane ya ora pati iso, wong ora dunia. Niku badhe tindak mriku dipethuki Mbah Manyuro. Mbah Siti Syariah. Didhawuhi niku yai mase niku didelikno teng mriki teng isore sepet. Ya akhirnya pirsa Mbah Bedi, mergo dipethuki Mbah Manyu. Menawa putu-putune wis mulai ngoten. Dadi niki cerita. Akhirnya anggere ana unta ilang niku ya kok Nabi. Nabi pas niku tesih purun jawab. "Ontamu ning kene. Tampare kesangkut, taline kesangkut wit iki iki fi idhohi kada. Ning daerah iki." Diparani persis. Suwe-suwe nglamake. "Antal ladzi taz'umu annaka ta'rifu khabaras sama. Fa akhbirni amma fi batni naqati hadhi. Kowe jare roh berita langit. Jek untaku iki anake lanang ta wedok?" Opo ditakokno Nabi sampai pelecehan. "Karena kamu taz'um annaka ta'rifu khabaras sama. Karena kamu ngeklaim tahu beritanya langit. Mosok isine unta ora roh, untaku ilang roh." Niku marine nani. Mulane sing khusuk-khusuk, sing soleh-soleh kudu mikir, kudu maca tarikh iki. Marine iku mergo ana sahabat sing nyuwun sewu nak ngendikan elek. Jenenge Salamah bin Salamah. Kebetulan jenenge Salamah bin Salamah, jenenge kembar, dadi gampang ngapal. Salamah bin Salamah. Diceluk. "La tas'al Rasulullah. Wasalni. Masalah niku aja takok Nabi, takok aku luwih roh." Saiki ngerti gelem. Bareng gelem diomongi ngene, kula apal bahasa Arab, ora usah diterjemah. "Nazauta 'alaiha fakanat laka minha sakhlah." Sebagian riwayat "nazauta 'alaiha fa fi batniha minka sakhlah. Sing majangi kuwe anake darah raimu. Iku terus ra ono sing wani nggih pelecehan ning Kanjeng Nabi. Mergo yo mangkel no, Nabi berhubung pirsa khabar sama, duwe ilang takok Nabi, bangkrut takok Nabi, diusir bojo kondo Nabi. Wayah papat ben damai takok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Ngono cara saiki wakil bupati minta bupati takok Kanjeng Nabi. Repot. Demikianlah, sahabat, kajian Gus Baha yang dapat kami sampaikan. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.